badan siji susaning ati. Bakale digawa mati. Kang Mas iling elinganmu pung ning dunya Kang Mas. Wong ning dunya sugih dosa, dosane kula wong wis tuwa. Duh akang mualane ana paribasane kidang masune putih sune putih. Wong urip ning alam dunya kudu ngati-ati kang teliti, luar ilmu kang sejati kanggo besok sangu mati. Duh akang lumayan banget kanggo besok sangu mati. Arep jaluk tulung ning sapa, yen ora jaluk tulung ning Mama Pendi. Mama Pendi sote supir warga baru. Duh cung Pendi lali guna lali gawe, ngali kena kacung Pendi mapada bae. Ai wong pamanukan
ning sapa jaluk tulung ning sapa lamun ora jaluk tulung sing sesepuh Indramayu anak pribasane Jaran Sari Jalan Purnama Nagasari bungkusnya daun apalagi ditinggal lama hahaha sehari rasa setahun wongku apalagi ditinggal lama sehari rasa setahun Kang Mas ari wis kayang kenen kelingan sing ora nana mulane pada memuja ning kang kuasa memuji ning yang widi kebo pendek sinabawana gumandul rasane hati gumandul mah rasane hati Akang apa kawat apa wesi lamun kawat kanggo sampiran lamun kawat kanggo sampiran apa niat pabeli lamun niat aja kepiran lamun niat uripku aja sampai kapiran jeruk manis dari Garut mau dimakan kupas kulitnya permintaan akan saya turut asal berdua sama sukanya engkang pribasane jayewana lamun ditinggal wayang puyang payine lalir gede sinabagandang gawe putek maning pikiran
ora kenang diawiti Kang Mas. Saya lawas, saya lara, ari mengkonon si ora kenang disabari, disabari. Eman pupue ayam Kang dieman ora karuan Kang Mas. Kang dieman ora karuan. Nanang paribasane gerimis dalane lebu balike tas nonton tarling udan tangis sejeroning kubur, sejeroning kubur. Bongkane sapa waktu ning dunya orang lakoni salate ya Pak. Kitiran ning dhuwur gunung ning Witeng Nagasari. Pikiran sok kaya bingung ora ilok lawan pranti. Ari wis ngalamuning bunderan Indramayu. Lawan nyawang gambar Kang Mas, perlambange kota ayu yaiku ora nanamaning. Kidang Mas matane inteng yen malah sampun mekaten. Duh akang mangan lepet mangan sempora akang mangan koci katut kulite katut kulite dadi sawiji angel awite Kang Mas. Ngerasa kula nandura laus cukule jae rumaos kula
rambut dawa dicukur-cukur dolan bareng plesiran bareng nanging karo bakal calon mertua ora akur-akur Kang Mas. Dolan bareng, plesiran bareng, Mama Yuswira direja karo bakal mertua ora akur halap kelingan lakuning badan siji susaning ati bakale digawa mati Kang